Prahara, Lucy, Prahara. Peparing, ana kedadian apa? Kok kedandapan, ya-yaan kaya kewan umbaran. Cilaka Nyai, cilaka. Den Ayu Tejorukmi. Den Ayu Tejorukmi. Diculik Nyai. Apa? Sapa sing gawe perkara Kakang? Sapa menungsane? Tak oyake. Para prajurit. Utusane Den Majibus. Para prajurit Wiragunan. Ora bisa ngalang-alangi tumindake para prajurit utusane Den Majibus. Wus-wusanane Den Ayu Tejorukmi kelakon digawa mlayu saka puri. Iblis, keparat, jibus laknat Cukup. Sabar Lucy. Aja kesusu ngunggahke kanepsonmu. Perkara iki ora bakal rampung kanthi legolilane Wiraguna. Pancen Den Mas Jibus ora sepisan iki tumindak jembabasan. Aku ngerti kaya ngapa serik atimu Lucy. Mergo kowe ya meh diruda peksa karo si Jibus. Nanging kepiye wae kudu sabar. Hati-hati lan waspada. Arep si Jibus kae pikirane ana ing pucuking kacok. Nanging dhewek iki putra dalem Jeng Sinuwun. Kang bakal dadi ratu ing Mataram. nanging Nyai. Ora nanging-nanging. Apa kowe lali karo kepinginanmu dadi salah sawijining trini saktinya? Lucy, Lucy, ora sampe lu iso metu. Lucy, Nanging aku semelang karo Kakang Peparing Nyai. kowe iki rasah semelang. Peparing kuwi telik sandi pilihane kajoran lan giring. Mangerti ya Lucy. Ya pancen. Bocah kae iki lugu. Ning rak ya bagus ta, Nduk? Mbah Nyinyi. Ora sah isin Lucy. Aku ki ngerti menawa kowe tresna karo peparing. Ning ya aja kesusu pengen kelon. Kelon iki rembukan apa to Nyinyi? Oh, lah bocah gemblung. Lucy. Wajibanmu kang abot. Tumrap Mataram. Durung kawiwitan. Kowe bakal ngadepi wajiban kang abot. Pinangka Trini Satkenya. Nanging aja semelang, Nduk. Aku dhewe kang bakal nggulawentah Trini Satkenya. Setan. Edian. Piye Kakang? Tumenggung Wiraguna kae. Apa wis lara? Apa pancen kepanjingan iblis? Gandek-gandek lan para pengawal. Cilaka. Kabeh padha dipateni. Didiak-idiak lan dieret-eret. Para narendra kok gaweane mung paten-patenan wae. Garong kecu-kecuke ya ngono. Dadi ya Narendra karo kecu kuwi padha wae. Hus. Aja banter-banter. Iki kedadian kang nyolowati. Aja nganti krungu wong liya. Nyai. Aja-aja gandek-gandek lan para pengawale Den Majibus sing mateni yo Wiraguna. Ora mungkin Kakang. Kuwi ora mungkin. Wiraguna tuwek ora bakal wani sembrono tumindak kaya ngene. Bener peparing. Ora mungkin. Duh Gusti. Sedelo maneh bakal ana kahanan. Nyai. Kakang, Piye lho sih? aja-aja iki perintah kraton. Apa? Perintah kraton.
Wiropati. Nggih. Kowe rasah pengin. Nggih. Golek dhewe. Nggih. Awas. Perkara iki aja nganti konangan. Lan dingeteni dening Kanjeng Ibu. Nggih. Urite aja kencana, aja nganti kelebon telik sandi. Apa wong-wong sing durung tak ngerteni. Aku ora pengen ana wong ngerti menawa Teja Rumi tak singitke ing Puri Teja Kencana. Nggih. Duh. Rukmi. Bocah kok maraken semengkrang kemramnyas. Lah kene. Ora sah tak ruda paksa wae, wis mlumah krijip-krijip mapan kaya pitik njaluk dibedhok. Melet mboten. Cangkemmu. Oh alah. Penak tenan jebule. Ngopo? Wiropati. Kowe ora percaya? Mboten. Kowe ngene. Mboten. Kowe ora percaya? Mboten. Wiropati. Mboten. Kowe ora percaya? Mboten. Kowe ora percaya? Mboten. Wiropati. Pangeran. Kanjeng Ibu. Wiropati. Sumingkir. Piye? Ora percaya? Cukup, Pangeran. Duh, Kanjeng Ibu. Ibu prihatin. Prihatin, Nger. Sliramu nata ing Mataram. Nanging kene ya tumindakmu sansaya ndodra. Nerak marang kasusilan. Ora patut, Nger. Duh, Kanjeng Ibu. Nyuwun agenge pangasami. Widya wong wikan wiyana handarbeni dugi lawan prayogi. Roh mring patut pantesipun tias watara riringa. Duh, Kanjeng Ibu. Aku saja wis ra kuat-kuat. Saja meh mutung.
boten gumun lan boten maidu pengiran. Namung kita suwun mugi ampun pengiran. Ampun. Menawi Pangeran Purbaya pinangka Nalindra pungkasan warisan agung Sultan Hanyakarakusuma sampun lumrah, lajeng dateng sinten kita ing ngandhap ingkang badhe woncepeng. Gusti Pangeran kang maha welas asih. Arep iki mung guyon lho Kakang Tumenggung sing ora. Karep si Purbaya iki tuwuh gagasan dosa. Muga-muga Gusti Pangeran rumasuk jroning susuhunan. Tansaya mrihatinake ucul saka paugeran. Apa pigunane pepenget yen gunung wis njebluk? Rak ya mesti ngungsi wae. Leres. Apa ikhlas kurukan lahar? Sing ora Kados pundi pengiran? delengen Merapi kae. Katon endah saka kadohan. Lahare kaya ilat naga kang dihubung ewonan kunang-kunang raksasa. Luwih apik sithik ning mili tinimbang disimpen jroning ati tak ya kaya Raden Ayu Gondok. Pancen aku butuhke kanca rembug. Sapa meneh kejaba kowe sing ora. Kawula menika namung abdi negari ingkang sampun rampung riwayatipun pengiran. Aja matur mengkono sing ora. Saestu. Napa tegesipun? Napa tegesipun kula dipun singkiraken wonten alas Waladana? Disingkirake apa dihukum pati dening Raja Lalim kuwi pikurmatan Tumenggung. Ateges dipercaya dening Gusti Pangeran kang ora seneng, sing kabeh ora bener. Lah salahmu apa nganti disingkrake ning papan kene Tumenggung? Nanging ora penting Tumenggung. Sing luwih penting kabar kang mrihatinake iki. Panguwasa kang adigang adigo adiguna sewenang-wenang nalar kang kuwalik-walik saka perkara Teja Rukmi nganti tekan Rajapati nganti tekan maratuwane. Pangeran Bekik Surabaya garwa uga selir tumekaning pati. Pungkasanipun badhe kados pundi kawontenan menika pengiran? Sing ora ndonga wae. Nun sewu pengiran. Nun sewu menika. Menawi perkawis Teja Rukmi kula sampun mangertos dodok selehipun perkawis. Namung menawi Tumenggung Surabaya menika ora Menawa ati wis dikebaki dhuwit bondo donya apa wae tega. Menawi kados ngaten tentu Tumenggung Demak sekedap kali badhe rampung riwayatipun pengiran. Tumenggungku kabeh wis diuruk lemah. Aneh. Kula kros mrinding pengiran. Napa menika namung firasat kula kemawon. Tumraping Kanjeng Ratu ingkang pun sebat boten sekeca. Malang, Ratu Malang. Sing ora ndonga wae muga-muga
ora ana kedadian kang luwih nggegirisi. Sumingkir. Lucy, kene tak kandhani. Piye, Nyai? Trinisat kenya kuwi dudu penari bedaya kang megal-megal mberahi. Nanging kudu cantas. Pasukan utama kang duwe kewajiban njaga keselamatane susuhunan. Aku wis ngerti, Nyi. Kabeh apa kang dadi tanggung jawabku. Ya wis, menawa kowe wis ngerti, apa kang dadi tanggung jawabmu? Oh ya Lucy. Tumenggung Singoranu lan Pangeran Selarong wis disingkirake ana alas Waladana. Apa kowe wis sowan tumenggung Singoranu apa dene Pangeran Selarong? Bener, Nyi. Aku wis sowan tumenggung sepuh Singoranu. Nanging Pangeran Selarong kok tambah edan. Hus. Sembrono. Pancen. Senajan Pangeran Selarong kelakuane kaya dene wong sableng. Nanging sejatine Pangeran Selarong ora kaya mangkono. Atine emas Lucy. Atine emas. Aku ngerti, Nyai. Aku bisa ngrasakake kaya ngopo prihatine Pangeran Selarong nyawang kahanan keraton kang saya rusak. Apa maneh tumenggung Singoranu. Dadi apa Mataram tanpa Singoranu iki? Nyai, sajake iki bakalan ana gegeran maneh. Susuhunan kepengin jibusi bojone Ki Dalang saka keran. Ora sanggumun Lucy. Pancen. Kacuk siji kae. Durung bakal mandeg. Menawa durung diketok nanti entek. Wes Lucy, luwih becik, kowe bali ana gandokmu. Mundak ora apik menawa kesuwen ana gladen papan kene. Iya, Nyi, aku pamit. Oh iya, Nyi. Kakang Pepare kepiye? Pepare. Mbok menawa isih mampir Tajoran lan Tembayat. Sadurunge tekan papan kene. Loh. Ngopo kowe takon? Kangen dikeloni. Kok Nyi rausan. Wah, cah sableng.
Purbaya. Apa dosaning raga kang wis ringkeh iki? Nganti duwe anak kaya siji, Bos. Ampun ngendikan kados mekaten, Ibu Ratu. Negara kong miwah Jalmaraya. Reja Mukti Wibawa. Mataram hatining Buwana. Nanging ora kaya kang katon. Sejatine kebak Rajapati. Rajapati kang tumati saka pokal gawene putraku dhewe. Paman, raga iki wis ringkeh. Nanging malah sambaya tambah kebak ing dosa. Paman, Nun injih. patine Ki Dalang Keranon ora luput saka tanggung jawabku. Arepa aku ora tumindak kaya mengkono kuwi. Nanging paman, aku wis keprucut njaluk racun marang Pangeran Selarong kanggo merjaya Ki Dalang Keranon. Nanging untunge pepinginan kuwi mau ora sida tak leksanakake. Nanging Ki Dalang Kranon sampun kaleksanan dipun sedani. Duh Gusti, putraku siji, Bos, wis kaleksanan sedyane. Nggih. Ratu Malang sampun ngandhut. Nalika Ki Dalang Kranon dipun sedani. Duh Gusti, Ibu Ratu, kula nyuwun pamit. Kula badhe rembakan rumiyin kalian Tumenggung Singoranu. Ibu Ratu kula aturi ngasurumiyin. iya paman. Tulung lusikon mlebu kene paman. Nun injih. Paman, dak suwun, Paman Purbaya kersa rujuk maneh karo putraku. Ya susuhunan Amangkurat. Wonten dawuh Ibu Ratu. Simpenen wadi iki. Kowe mesti wis ngerti. Menawa putraku Amangkurat wis suwe ora gelem karon seh karo para selir-selir. Amangkurat lagi kedanan marang Rondo Keranon. Ayu, harepa luwih tuwa tinimbang Amangkurat. Nanging hawa nepsune wis tekan ubon-ubon. Nanging ana pepalang. Menawa Rondo Keranon digawa mlebu kanthi blak-blakan. Piye Lusi? Saguh apa ora? Saguh Ibu Ratu. Piye saguh apa ora? Sendika dawuh Ibu Ratu. Pinangka Trini Satkenya. Kudune perkara iki ora angel kanggone sliramu. Sliramu bisa mongkok ngaturake dharma bektimu tumrap raja lan negara agung Mataram. Amangkurat bakal paring kanugrahan marang sliramu. Sendika dawuh Ibu Ratu. Jatining dumati kang
tunggak rila yen wis wanci. Bebatreng Bayu Baskara. Lamun tebeh iber mingeripun wiji. Dawah Siti Manca. Jermekaten Kaptiwiti. Padas Popo Awah Jaya. Budhal Lusi, sing ati-ati. Injih Ibu Ratu, kula pamit.
Yai. Ora patut. Seliramu nangisi sedane Ratu Malang nganti kaya Yai. ngono, Nger. Dijukut. Sapa sing nyedani Ratu Malang? Mboten ngertos, Kanjeng. Yai. Sapa? Sapa sing nyedani Ratu Malang? Yai. Tangeh lamun kowe ora ngerti sapa sing nyedani Ratu Malang. Rizat! Mulai ono, sopo sing nyritani Nyai Ratu Malang? Rizat! Pangeran! Tinggalo! Papan kene. Wis ora aman-aman kanggo telek sandi. Aku kepengen weruh kuburane. Ana wong Lucy. Ana wong. Endi, Ana wong. Kakang? Ana wong. Endi? Kae. Ana wong. Loh, Amang Kurat, Kakang. Ora mungkin. Kayak Amang Kurat. Ora mungkin Lucy. Bener, Ora mungkin Kakang. kayak Amang Kurat. Yai. Bener, Kakang. Kayak Amang Kurat. Yai. Isih kadoan. Kanggo mesthake Lucy. Yai. Loh, kok ijen? Endi para prawatri nisat penyo? Ayo munggah, Kakang. Hati-hati. Ojo nganti gawe swara. Yai. Yai Ratu. Yai Ratu Malang. Oh. Wulan wengiku. Yai. Yai Ratuku. Apa kae? Oh. Lintang susuku. Amang Kurat. Sing mangku Jakatrat. Mangku bokong. Mangku susu. Saiki tanpa wulan, tanpa lintang, Kae ngopo to, Kakang? tanpa pulung daru Yai. Oh, atiku. Aku wis ilang. Aku wis dadi tepok bosok. Tepok bosok! Tepok bosok! Aku wis ora duwe. Mambu mayat, Kakang. Edan. Oh, Mambu mayat. Yai. Rojo gendeng. Arep ngopo kae? Oh, Yai. Yai Ratuku.
Yayi, tak keloni ben Gusti Allah. Nyuwun ngapura. Sarap. Piye Lucy? Iblis. Kuburane dibongkar, Kakang. Edan. Gendeng. Amangkurat nyudah kuburane Ratu Malang. Loh, Kakang. Dikapake kae mayit. Gusti Allah. Morine diuculi. Disuweki. Loh, Gusti. Iblis. Setan. Edian. Arep dikapake kae Kakang mayit Ratu Malang. Oh, Yayi. Yayiku. Awakmu wangi umayiku. Ratih umayiku. Ratih umayiku. Mayit, Kakang. Ratih umayiku. Umayi. Iya, Yayi. Tak keloni, Yayi. Aku wis ora kuat, Kakang. Duh, Gusti. Kakang. Kakang peparing. Kakang. Lucy, Kakang. Lucy. Lucy. Duh. Malah semaput. Yayi. Kusuma buk ing Mataram. Yayi, iya ya tak. Adang prawane. Luput prawan kena rondo. Luput rondo kena lanjar. Yen tan kena lanjaripun Sun Adang benjang wus tuwa. Arya Salingsing. Kepiye? Kowe wis ngerti kabeh kahanan ing Mataram. Nanging aku durung ngerti kudu tumindak apa. Aku uga sumelang Salingsing. Ayo Salingsing. Ono prajurit Prabangan
Arya Salingsing. Apa amuk kang bakal tak lakon iki bakal kasil? Hanya mesti kasil lho, Pak. Hanya mesti kasil. Ora pandit sampun gawe kuwi. Siasat lan strategi. Inggih sampun kato. Lajeng. Lajeng. Rupiah Pak Pangeran. Arya Salingsing. Ingkang badhe mimpin kraman Celatumu Salingsing. Kaya-kaya wong waskita ing pepadang. Nanging tetep ora beda karo pambaunge ajab pengalasan. Leres iki wae. Leres. Para muncul lan para prajurit Mataram niku wonten benten kayang bawi ajab pengalasan. Menika perkawis gampil tumrapipun Arya Salingsing. Sing kaya pambaunge ajab pengalasan iki ya dapurmu. Ngerti ora? Ewa semono. Aku percaya Salingsing. Iki dalan sing kudu tak lakoni. Eling-elingan Salingsing. Eling-elingan. Menawa iki ora kasil, kowe sing sepisanan tak gantung ana ing benda. Sanggup ora? Salingsing. Sanggup. Tak sepatih kok. Tak sepatih habis. Kowe sesuk kabeh para prajurit tak mulya cepet. Salingsing. Piye? Salingsing. Arya Salingsing. Budak. Rungokno ngendikaku. Rungokno iso ndledek. Eling-elingan. Ana ora kasil. Kowe sing sepisanan tak gantung ana ing benda. Nggih, Pangeran. Nggih. Ros saged dipun gantung menapa dipun tok sangga menawi panjenengan wonten kasil menang Raden Mataram. Menawa mengkono, amuk bakal tak wiwiti. Sing ati-ati Salingsing. Nggih, Pangeran. Kula aturi ngasuke monggo. Raman badhe kula wiwiti. Prajurit, ayo!
tandingmu Singoranu. Arya Salingsing ora bakal mundur. Ketrapno ajaji. sak rampunge kraman Arya Salingsing kang meh wae gawe cilakaku. Banjur kepiye kahanan ing Mataram saiki? Nuwun sewu. Kepiye? Sak sampunipun kraman Arya Salingsing saged dipun lerem. Pranyata tasih wonten kraman saking wangsa wana. Tembayat ugi kacoran. Ngono cakane. Wah. Risat, sumingen. Kepiye Wirapati? Pangeran alit ngamuk dan alun-alun sinuwun. Nggih. Pangeran alit ngamuk. Nggih. Aja waton ngucap kowe Wirapati. Laras sinuwun. Nuwun sewu sinuwun. Piye cakrane? Pangeran alit menika namung kebrongot kalian Arya Salingsing. Arya Salingsing. Terus Cakraningrat. yes. Leremen kraman kuwi. Nek iso aja nganti nggawa korban nyawa. Utamane adikku Pangeran Alit. Cakraningrat. Yes, sinuwun. Adikku Pangeran Alit aturana sowan marang ingsun. Sendika dawuh sinuwun. Tindakno Cakraningrat. Kula nyuwun pamit. Yo, tindakno Cakraningrat. Sing ati-ati Cakraningrat.
Senopati. Cokro Nirat. Pangeran Alit. Nyun sewu Pangeran Alit. Kula aturi nyarungake kula aturi nglereni anggenipun ngamuk wonten alun-alun. Sampun sareh Pangeran. Panjenengan dipun aturi wan ingkang sinuwun amangpura. Monggo. Piye? Nglereni. Cokro Nirat. Aku ora bakal nglereni amuk iki. Sadurunge aku jumeneng nata ing Mataram. Mekaten Pangeran. Ya. Cokro Nirat. Tampanono, bronget Sampun, tangkepun. Sampun Pangeran. Cokro Nirat. Ampun. Ampun. Ampun Pangeran. Hei. Sampun. Hei. Arek Pangeran. Trinisat, aja mlayu kowe. Arek. Cokro Nirat. Dimas. Dimas. Wong Mataram. Yo kawula ku kabeh. Ditenono piwasku. Ditenono. Ditenono.
Paman Purboyo. Paman Purboyo. Paman. Yai. Paman. Iki. Yo iki piwaresku. Kemencring swara. Swara kemencrang. Swara. Swara. Swara kang adoh. Ana kalane aku ora surut tuasing swara. Ora bisa bedakake endi swara kang sak benere lan endi swara kang sak nyatane. Nanging suarane sapa kae kang gumuruh ngumbar dusta kang umyen ana kalane aku surut tuasing swara ananging ana ngendi swara kang sejati kang menehi papan luhur tumrape Gusti kang ngancani Gusti Gusti warna aku warna aku sepurang Lilanono aku lara ana ing pucuke katresna banget keterake yo iki sejarah kang kebak pepeteng Hebat. Paripurno Lampahan Amangkurat Mataram 1647 Masehi Karo kadang saking paguyuban Kecamatan Ceper sedaya paraga kadheraken minggah ing pepanggungan badhe hanampi redana kagem pembinaan dumateng Bapak FX Setiawan Kuin Pangarso Dewan Kesenian Kabupaten Klaten badhe ngantaraken redana kagem pembinaan dhateng sedaya paraga dipun aturaken sanget agenging panuwun
Ingkang salesipun keparenga cecawis kadang-kadang kula saking paguyuban Ketoprak Kecamatan Ngawen.